Wilangeng awigna mastu purnama sidhem awigna mastu purnama sidhem silat mriyang jagat karana sirang tondo kawisisaning pisana sena sinamung neng lepas semaksana stantun lambang Buddha jinandur putra katela tetula-tulat bareng labeting parabdya winisida ngupama parameng niskara karanadya tumbiying jaman purwa gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna pinar ditameng lalu temangkya kapusananing buta tawarengging perlambang matumpa-tumpa marma panggung sang marwahing kata segebyar dumadining wayang purwa pawakaning kandha ing arep runtuting basa dongeng punang surasa yen linaras saya kalaos mula cari rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani pindhane kaya jalma kang ilokaca jarweh pus rinakop caing carita ala becik pus kagelar ing madaning pakliran yaiku jatramir saning pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum Yewang Kartika wis nur putra teng kawarsa sahari ratri angin dari bawana perwateking duk sina gilir kepandi temat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetung lantang karo temangkar toya siram embun toya jawah pating remya dado padang kutu-kutu walang katoga burun wono yang burun dado mbranan tanpa wicalan padang tarwangan sinari sanggang nanggang resumur bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalengan lukir abang merangka lamun kaek sayahan dilat-dilato bumi saya tangu sumber besang dirang arko katon semeblak kanan kiri ngabang esmu jenar kapor bawan sinari sang dirang arko kapor bawan sinari sang dirang basonto tanam do katon ijo royo-royo amangku gunung engkang katon biru moyo-moyo bocah ing gunung kini mulan gedani kasil ring Prabancana lenggat lenggut ngandu kuyuk lumaku dombeko tanpa tawis dangu soleng ngawula tasih denelo arsa angupaya buka karo tegal sawahe angluhur silwurdatan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul karo lungguhne anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarwangi sanggang arka saya dangu sainggil wis katon melok sinar jagat dunung ing papat lor kidul wetan yang ulun sinar jagat kang samyar bendodo ora bertejar berkekuwung parandene ing manggih datan wonten ing ngamadaning kekuwunging praja negari ing Astina ya negari ing Hastinapura ya negari ing Liman Benawi ya negari ing Kuru Janggala papancana karo pamukaning kandha sak ratri ing manggih krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo Banjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombeng samudra binang langul kang tanpa pakut pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wada-wada jagrek bengko wisik sawana keneping jurang corong kinepung guwa serung kinarya sesuing peksi lawet mewang sarang burung wonten ugi pasisiran darsasana jembar kepeganding pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rowe ron kalopo bumi subur pasiten pawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahe banyu kang mijil saking sendang kang pening tirtane iline kang pinara-para playune kang tinampi wadhuk bentung-bentung kinarya hangeleni sawah nyang pategalaning Narakisma mokal panguling tetani bebasan datana medu sajeng kangkung sela sada tinandurang kang murakabi pandya Bathari Sri Dewaning Bukange Jawanta Yayah Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi Om Pategalan Arinengga Palawija kang angrembuyung godhongane ambyek wae ngantuk kaya manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumandhung
Sadetan Kujawa Cinawi tukulan kang pawek sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya ite iwen sanseyang rembaka. Lamun siang samya aglar ing manggonan. Lamun wanci surup surya samya bali mring kandange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang nganggo kenancing palang lapet tebe saking tindak Durjana Cuti. Samyawa sak iyek saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Liman Benawi. Wana gungembanging gunung anggung arineksa mrih lestari urun tumurun trah temerah sadaya dadi huruk-hurukan ing lingkungan. Langkung-langkung lamun dadi naliti sampun samya samet mring sesanggeman sepentebe saking tindak sansaya sinansaya wada winada anane moman sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji wis mapan sejatining jejiban kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karasa kang sak temah ambabar karya. Kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjing mring jaman Kencana panjang kunjung pasir pawukir Loh Jinawi Gemah Haripa Kartata Turta Raharja dasar negara kang ngudha bore padang jagate dur kuku Turta kuncarane Turta kasusureng manca prajala sinenta wau ingkang kepareng asta pusaraning adil bangsa negari ing Ngastina menangiro den Camma Dosa namane Sang Rata Dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Rata Prabu Duryudana. Ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Kurawendra ya Sang Kurupati ya Sang Tri Pamangsa ya Gendari Suta ya Dastarasta Siwi ya Sang Prabu Gandharya. Nalindra menang ngratoni keprabon negari Gajahaya kepareng munggah siniwaka ing madaring dampar Kencana. Datan mantra-mantra sipating Bathara yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Kuwira Hangit Jawanta. Parandene ing mangke negari Ngastina katon ayom nanging dereng ayem. Negari Ngastina katon tentrem nanging dereng jenjem. Karana watekaning Nalindra muhung ngegungaken marang watekan Adigang Adigung yang Adiguna. Datan tau tate nyambangi sanja para kawula dasih. Datan tau tate mangertosi kawontenaning para kawula ing negari Ngastina. Muhung amung kapitadosna dhateng ngarsanipun Kang Paman kang minangka Warangkanata Nindya mantri pangreksa muka kang pidalem ing Plasa Jenar. Nenggih Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Bambang Trigantalpati. Lah punika to kang minangka Wrangkanata negari ing Ngastina. Sadaya perkawis keprajan den pisungsungaken saha den pasrahaken wonten ngersanipun Sang Sengkuni. Sang Prabu Jaka Pitana datan tau tate mangertosi mring kawontenanipun para kawula dasih. Mbuh kawontenanipun pating blasah, mbuh kawula ayem, mbuh kawula ora tentrem, mbuh kawula kepenak apa ora uripe, amung den pitadosaken dhateng resanipun Kang Paman ing kepatihan nenggih Sang Sengkuni. Pramila ing mangke sadaya aturipun Kang Paman ing kepatihan den pitados dening Nata Ngastina. Pramila Nalindra Ngastina pikantuk gelar saking manca negari Nalindra kang ora caket karo kawulane jernyatane arang terjun ning masyarakat. Parandening mangke negari Ngastina ki anggadhahi pujangga nenggih pandhita saka lima Sang Tapa Begawan Durna ya Dayewang Druna ya Sang Resiku Mbayana ya Baratwaja Putra
kang pinangka pamungkasing Paseban nenggih sang juru Partisara satring tirta tinalang Raden Harya Kartamarma parandining mangke katingal Pasebanipun sangya para sata Kurawa pating dlaji nenggih sang Raden Harya Citraksi arsa den emotaken kok mboten prayogi awit menika RT pramila namung kendelan kewala sang nata arsa paring dawuh medharing sabda pangandika nyumurupi sangya para kawula dasih tegambar mlabar yayah samudra tatanpa tepi arsa medharing sabda pangandika kemah kawedharing lisan
saknyatane mung weh rasa ping ati bunga hengaran cupluk sugeng tias kalamonten ino nora kaya si punggung gareng anggongku mrunggo ugungan sadina dina ngremehke padane Kumarakel gareng nganggoku mrunggo matane si muda parandene paksaku make Liwang suksmana mangadili nuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara nulangge paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Sengguni ing Klasa Jenar Paman Pati Arya Suman aja ndadek kaget pekendira si Paman Pati Arya Sengguni
Wondene sira ingsun biji wenten ngajengan manira. Paman Pati Arya Sangkuni ya Paman Pati Arya Suman. Kawula ana ninggih nggih Dewaji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting ndelahan Gusti kula kang sinuwun anak Prabu Jaka Pitana. Parang paduka miji dhateng wiswanipun ingkang paman ing kematian nggih. Ing jawi sanget damel kuwatosing manah pindharan salomba pinanjer ing alun-alun kumitiran caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih Dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating ndelahan anak Prabu Jaka Pitana kemareng kula nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu kawula ana ninggih Paman Pati Arya Sangkuni katiparan sira kuwi ingkang ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marata Dyagi Pranata tata rakit ing kaprajan Guru Ngastina aturna marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karempin Paman Pati Arya Sangkuni menawi paduka ndang bab tata rakit ing kaprajan negari ing Gajahhoya tartentu sedaya datan badhe nguciwani para kawula sami sak yekseka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Mendhakipun dumateng para prajurit ingkang boten kendhat nggih tansah gegladen olah kridane ngaprang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh marang muka tartentu boten badhe anggepok kuncanipun anak Prabu Jaka Pitana nggih. Nadan kang paman remuk kasawurna putung semangga kabandemna Dewaji sesembahan kula. Kawula ana ninggih Paman Sangkuni wis banget panarimaku Paman gawe bumbung das ingsun mboten langkung pakaryan kang utama tindakna selawasi urip Paman Pati menawa pengking sampun paduka dhawaken kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula non dosa menapa ingkang badhe kula sandhang kula nampi wantun nampi sembahipun tiyang sepuh wonten samake jagadika kang pinangka Rangkanata negari Ngastina kula nalindrane kula tampi dawuh sami-sami sembahipun Paman Darya boten langkung prayoga nggahipun Paman sampun boten kirang prayogi nggih Nuwun sewu Bapak Durna Bapak Neban Kumbayana Bapak Neban Sokalima Nadan kang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya arja sarawa paduka Paman Kumbayana Bapak Neban Sokalima lole kentas waru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana dik nyuwun pangapunten nggih anak Prabu lole kentas waru gembal manyar-manyar kepareng kula nampi pambagya rajanipun anak Prabu Jaka Pitana sowan tersanipun anak Prabu Duryudana sowan kula tebih saking Rubita caket mring Sambikala nggih kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sokalima mugya konjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana Bapak Durna damel kaget sampeyan iki mbok yojo gawe kaget kulino sampeyan iki ta. Kajengipun Dik Pati. Ben ketok nek Durna sowan niku ben ketok. Oh, ngaten nggih. Dadi mbangane nek kula mengkele ngoten ping cilik mengke malah dipaido. Oh, nggih. Prayogatna lenggahipun Paman Durna. Nggih, sampun wetine ram prayogi nggih, kula naknan. Apa dene kadangipun Kakang Sira Dimas Kartomarma. Kartomarma padha kanthi raharja sapratamu. Mbah ana niki parang patukan jeung Koko Prabu Ngastina Koko Prabu Duryudana amiji dhateng pisanipun ingkang rayi ing tirta tinalang pun Kartomarma dan sowan kula tebih saking Rubiduk parang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu yo sia diatur basa ngersanipun Kakang kula pangestu kuwi tampanono sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat dayana ning kasantosan parang pangestu paduka dahat kalingga murda kawula niki padha tatanan barisaning para wadi ubling padha gantung sibuk
Aja nganti kang padha saur manuk. Kurawa aja ana sing oleh ting delajik. Ngestaken dawuh. Jeneng Sanadya babarke wigatining pasewakan kaunana ninggi. Nanging nggih sampun patuko dawaken kula mboten badhe suwala sinuwun. Nun. Paman Harya, kula wonten dawuh nggih. Meski mawon damel kaget setaning jas jeng atiku paman sing pundi. Teko ingkang putra Ngastina ngawontenaken pasewakan beneh panadat ingkang sampun kelampah. Estuning arembak namung badhe nyuwun pirsa ngersanipun paduka paman Harya. Sasampunipun para Pandhawa kawon kenya kesukan dadu mengsah para Sadakurawa. Kula nedya nyuwun pirsa paman. Kula nedya nyuwun pirsa kawontenanipun para Pandhawa kenya dados buangan, dados bucalan. Wonten wana kamyuka kadiparan pawartanipun Paman Padhari Sengkuni. Oh. Leng-leng ramyan ingkang driya lir Hyang Candra katawengan sumo ing jas katu Kretaan lemut kapyarsaning rujet rem-reming driya manawuh kakuwung ing Hyang Wisesa kawula ana ninggih diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana inggih menawi paduka dangu bab perkawis kawontenanipun para Pandhawa nggih. Sejatinipun kula ajrih menawi badhe matur bab kawontenan menika jrinyata kula dereng kadangu. Wontene sakmangke kula sampun kadangu kawontenanipun para Pandhawa kula pesthekaken sampun dumugi ning Sirna. Nuwun sewu. Dasaripun mrawuh Paman Padhari Sengkuni paring dawuh bilih para Pandhawa sampun dumugi ning Sirna. Nuwun sewu. Wiwit dinten kapisanan para Pandhawa kabucal wonten ing wana Kamyuka tumuli kula nampi dawuh saking Paduka bilih Kurawa kinen nyebar minangka telik sandipaya ingkang sakmangke kedah ngulatulati saha inggih menika jurung tungkul kalawan lampahipun para Pandhawa nanging sareng kula taliti miturut aturipun para Sata Kurawa inggih para telik sandipaya ingkang sampun kasebar para Pandhawa mboten pun panggih wonten pundi dumunungipun pramila wonten mriki kula mesthekaken bilih para Pandhawa menika sampun dumugi ning Sirna mekaten anak Prabu kawula non. Dek Pate, Kakang Drona wonten dawuh. Sampeyan aja waton gebyah-uyah lho. Sampeyan aja waton gawe perkara, aja waton gawe cerita. Aja sampeyan ki ngawur le matur. Merga sampeyan durung mangerteni kasunyatan sing saknyatane babagan kananing para Pandhawa. Liripun menapa Kakang Durna? Mangke riyen. Pendapat niku angel lho ajeng dipateni. Sampeyan kelingan napa mboten? Nalika Werkudara inggih Bratasena kula dawuh supados nyemplung wonten ing segara kidul. Nalika kula dawuh ngupadi Kang Tirta pawitra maning suci nggih kang aran banyu suci Perwitasari. Perwitasari kan. Nun Perwitasari. Oh nggih, banyu suci Perwitasari. Pengangkah kula Bratasena niku bendang modar. Nyemplung segara dipangan buron banyu dipun pangan kalian buron toya. Iwak-iwak gedhe niku teng segara ora akeh banget to Dipate. Nggih. Mengangkah kula Bratasena ben mati dipangan iwak-iwak galak. Malah piyambakipun
pikantuk lan kasil genyong upadi wujudipun banyu suci Perwitasari mboten namung niku malah Bratasena saged kepanggih kaliyan dewa sing momong jagati nggih menika Sang Ruci Bathara nggih Dewa Ruci. Nggih. Niku kula pesthekaken bilih Pandhawa menika angel menawi badhe pun perjahi. Nggih Kakang Durna. Ning nuwun sewu niku rak kahanane nalika mapan teng segara. Nggih. Lajeng menawi Bratasena mapan teng wana Kamyaka menika rak kawontenanipun benten. Bentenipun teng wana niku beda kanane kali segara. Teng segara niku rak isine banyu, nek teng wana niku mboten enten banyu. Enek wae ngaton ngomong sampean kok ora. Ning rak mboten kaya teng segara ngaten lho kan. Teng wana niku akeh kewan-kewan galak. Kejaba kewan galak teng wana niku akeh dedemitan. Demit niku Pandhawa ora wedi. Ngoten. Malah demite sing wedi karo Pandhawa. Sampeyan kelingan mboten nalika babat wana Marta? Nggih. Kula kemutan. Bratasena nggih kula dawuhi supados dipun dawuhi supados babat alas Marta nggih wana Marta nggih mertani. Inggih. Wana Marta menika wana sing gawat keliwat pingit kepati satu mati jalma mara mesti dadi kewanda. Mangkat selamat mulih almarhum. Wonten wana Marta menika. Oh, wandene kok malah Bratasena kasil babat. Demit-demit sisan do dibabati ndase. Nggih. Aja ngelingke perkara sing wis-wis. Mboten. Kula wis wegah babat-babatan niku wis wegah. Narep kecindrung ben kecindrung dhewe ra. Sampeyan iki kok ya ora. Bratasena mriku mboten mati mungsuh para dedemitan para jam setan priparayangan ora mboten. Nanging Bratasena malah kasil entuk trima negara wana Marta inggih sak menika kababar negari Ngamarta inggih negari Ngendraprastha. Nggih. Pandhawa niku dadi buangan ora ming nembe niki. Pandhawa dadi buangan niku ora ming merga nembe niki kalah kesukan Dadu niku mboten. Pandhawa niku nalika mapan teng Bale Sigala-gala, bale kula obong, diobong kali para sata Kurawa. Nalika semanten sampean paring dawuh nek sampean nemu kerangka 6 cacahe niku senes kerangkane Pandhawa. Nggih. Kelingan mboten? Nggih Kakang Durna. Sampeyan niku wis bola-bali lho. Nyebar wisa, omong ngene ning jebule kasunyatane ngono. Sampeyan niku wis bola-bali lho ngapusi. Sampeyan wis bola-bali lacuk. Nggih. Sampeyan wis bola-bali ndobos. Sampeyan wis bola-bali ora pisan ora pindho senengane sok ngebyahuyah. Nek kasunyatane beda karo apa sing sampeyan omongke. Ngandel ora? Nggih. Seksine kathah Kartomarma wonten dawuh. Kartomarma, seneng Kartomarma. Ya Kartomarma. Iya. Kok ora ya seksine kok? Iya. Menika Kartomarma menika seksinipun. Licike cangkeme Sengkuni. Wong sak jagad niku wis mestani. Sengkuni niku wong licik, Sengkuni niku pun nyebar wisa. Sampeyan pikantuk jeneng Sengkuni niku saking sawarga Prabu Pandhu Dewayana nggih Prabu Pandhu Dewanata. Nggih Kakang Durna. Nggih, sampeyan ngelingi apa ora? Lek sampeyan untuk gelar Sengkuni niku merga sampeyan cangkeme senengane ngelincipi carang papak niku lho mang delok ketune niki lho. Nggih. Pripun Paman? Inggih pun biasa nggih kula diwirang-wirangke teng ngarepe wong akan niku kula pun biasa. Kula pun mboten ngrasake lara ati, kula pun mboten ngrasake isin. Wis ora malu wong karang wis ora duwe rasa malu kaya. Pandhawa niku ora gampang dipateni lho, Dik. Nggih. Coba diitung ping pira wae Kurawa gawe karti sampe kok. Ping pira wae kula gawe karti sampe kok. Arep mateni para Pandhawa. Nggih. Dateng Jakarta? Pandhawa jeng dipateni mboten isa. Nggih. Mula sampeyan aja waton kebyahuyah gawe cerita ngarang cerita nek ora ngerti kasunyatan sing tenan. Lajeng menawa Paman Durna pirsa babagan kawontenanipun para Pandhu sak mangke mapan wonten ing wana Kamyaka. Lah, malah menawi sak mangke paduka anak Prabu Jaka Pitana nyun atur kaliyan ingkang Paman Sukalima menika malah sisandene. Kula mboten ngertos. Padha wae ora sampean iki. Tak kira nek kaya daki-daki omongan iki terus sampean ngerti kanane Pandhawa ngono. Blas. Ning nuwun sewu ngger kula aturi metang lan kula aturi gelar, saha kula aturi gulung. Saking aturipun Adik Mati Harya Sengkuni kanan aturipun Kang Paman Sukalima menika langkung dipun antepi ingkang pundi? Ya wis Tungkara Jagat Manik Raja Dewahu. Bapak Durna. Wonten dawuh. Sareng kula manah-manah, sareng kula petang-petang lan kula teliti kula midhanget pangandikanipun sekandika kekalih.
Kula kok langkung pitados pangandikanipun Bapa Durna. Mudhar ora kowe, mudhar ora kowe. Ayo. Muni. Iya. Lagi keterima uripe kaya gleleng-gleleng dhewe. Lagi entuk jatah kok sakpres kaya kementrus dhewe sampean. Ngono ya ora didum-dumke kancane. Oh sampean sing ora nemeti kok ya. Sampean sing ora kedumane kok ora. Wis ta, aja gawe cerita meneh, sesuk Dipate wonten dawuh. Sesuk meneh nek urung ngerti kasunyatan sing sak nyatane aja sok kemeruh. Nggih. Nyuwun pangapunten Kakang Durna. Nggih, sampe rak kemutan ta? Nggih. Nalika para sata Kurawa badhe tumuju wonten negari Wirata. Jebul negari Wirata menika tebih sangat. Sampeyan matur, Kakang Durna, niki mengke saking Ngastina teng Wirata niku ming 3 jam. Apa? Ana wis cetak saka kene nyang Amarta ki wis 2 jam. Masa iya saka Amarta nyang Wirata kok ming sejam. Mbak ya logikane iki dinggo. Nggih Kakang Durna nyuwun ngapunten Kakang Wah Jalis. Pun mangga sampeyan arep mirang-mirangke kula nganti bebasan tek amek kurang golek mboten napa-napa. Lho sampeyan sok mirang-mirangke kancane kok ora? Nggih. Ngapunten. Kula wastani nggih aman-aman mawon. Aman-aman apa? Kula ora bingung ta. Nggih Kakang Durna nggih nyuwun pangapunten nggih Kakang Durna. Lajeng kula nyuwun dawuhipun Paman Durna. Awit saking kula sampun ngantepi pangandikanipun Bapa Durna. Kados pundi Jar? Kula suwun kados pundi anggenipun badhe nyecenges sartanipun badhe damel sengsara kawatanipun para Pandhawa. Mriko sampun pasrahaken urusanipun ke Paman Sukali mau ngaten. Nggih. Syukur kowe ra dinehi gawean apa-apa kowe. Wis areng wene wong percaya karo kowe kowe. Iya. Ora kena. Endi iki? Iya ora sampean kowe. Kados pundi gar kula nenggadhahipun anak Prabu saka Pitana. Kula namung nderek kemawon kados pundi damel sengsaranipun para Pandhawa. Sakmenika ngaten kemawon. Kados pundi? Dipate wonten dawuh. Kurawa mang dawuhi nyebar. Rawurung ming dawuh kula ta. Sampeyan iki kok ora. Kurawa didhawuhi nyebar. Lah piye-piye Kurawa niku manute karo sampeyan. Nggih. Arep saiki Kurawa wis arang percaya karo sampeyan. Ya, nah. Nggih. Kula pun tetel kapercan kaliyan Paman Sengkuni. Wong kula pun kirimi niku. Jan kapok kula kewirangan Bapa Durna. Ah iya, Kak. Aja dipercaya. Kurawa kadhawaken sing 50 nyebar teng kono Kamyaka sing iring kulon. Nggih. Terus sing 50 nyebar teng kono Kamyaka iring wetan. Pandhawa dipun upadi. Pandhawa dipun upadi wonten pundi dunungipun? Nggih. Kejawi saking menika. Samangke Kurawa anggenipun bidal. Kurawa napa Kirawa? Kurawa. Bidal tumuju wonten ing wana Kamyaka ngasta wujudipun nuwun sewu Ngger. Boga sak akeh-akehe. Boga sak kata-kataipun. Nggih, sega sak lawuhe, ingkung lan sak panunggalanipun niku pun asta tumuju wonten wana Kamyaka. Badhe pun menapakaken Kakang Durna. Menawi Pandhawa sampun kepanggih, Pandhawa dipun rangket. Nggih. Pandhawa pun rangket pun lumpahaken dados tunggal wonten telenging wana Kamyaka. Lajeng sakmangke para sata Kurawa kinen dahar kembul bujana. Para Pandhawa diumuki, para Pandhawa dipameri panganan. Merga ngelingi wonten wana Kamyaka menika larang sandang ugi larang pangan. Ngaten Kakang Durna. Heeh. Dadi Pandhawa dilumpukke dadi siji merga dirangket. Nggih. Terus Kurawa dahar kembul bujana. Pengangkahe ngiming-imingi Pandhawa, Pandhawa diumuk-umuki, Pandhawa dipameri. Nggih. Kejawi saking mriku anggenipun para sata Kurawa bidal kedangginaken sandangan sing mampyar, kedangginaken mas-masan ngiwanengen. Nek iso wong siji ki 30 gram. Nek wong siji 30 gram, wong loro sekilo. Mase menika. Nggih. Kula kinten kesugihan negari Ngastina turah nawi badhe damel sengsaranipun para Pandhawa wonten ingkang sakmangke mapan wonten wana Kamyaka. Monggo menika pun penggalih Nger. Sikra-sikra yen permana ganca. Sikra ngraken nawang sesangka nawang sangka oh
Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangroma ing wadya kurda kurore kagire-gire ong Didumatari pasewakan negari Ngastina nalika semanten dadul legeg datan mobadatan musik nganti kaya pratimba golek kencana nata Ngastina Sang Prabu Jaka Pitana sareng midhangan pangandikanipun Sang Tapa Gandana den manah-manah den gelar den guluk nalika semanten dadosaken kanyut pinangka warju kanyut ujare wong aganten warju jare wong kecoh nginango durung abangi durung mancing dasaring bantala kasaru geger njaba yang ngarsa tangkeping mriku pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane lambah menapa wujudipun macan ingkang bedal saking krangking Didi kacanging medhot saka wantilan Didi wonten praptanipun Nalendra Yaksa ingkang minggah mancat pancana itu kedhaton negari Ngastina galea kowe baru nganti nanggap kagiat kadurakasan budaya ning negeri marmamoring sukma senakaya awinah yo ing asepi sing nyimpen telenge ngapu pambukaning warana tarleng saking leyap Sinong mati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bale lumut amrekanggeng awita denceng dencengan
Oh. Ya istu karo jagat Paniraja Dewagu. Paman Pati Ari Sengguni. Kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu. Teka menika nampi sawanipun Nalindra Yaksa. Galiah minggah wonten kedaton negari Ngastina damel kaget sotanipun Kang Putra paman. Niku sinten? Nuwun sewu. Ingkang paman piyambak ugi nembe sepisan menika wanuh kelawan Nalindra menika. Mbok menawi menika seswanipun Kakang Drona ngaten. Bawa Drona. Bawa Drona. Mbok sing pener to Kang ora celelekan. Nah, kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu. Niku wonten praptanipun Nalindra Yaksa menapa menika seswa putra saking Paduka Paman Sukalima. Lole gandang bleguduk manyar-manyar sumolole sumoranti Allah gamanaka kula gapret kantil bututing rarikur. Nuwun sewu nggih. Lah kok kula kaget kian. Liripun. Nembe sepisan iki kula nyumurupi lan kula nembe sepisan meniki wanuh kalian Nalindra Yaksa menika. Tegesipun mriku sanes seswa putra Paduka. Mboten senes, Titi. Mereka senes seswa kula, merga Durna niku ora tau kok jeneng ngopeni seswa buta kaya ngeten iki. Kejaba mangane boros. Buta niku watekane tok, Mis. Engko nek buka teng pertapan Sukalima dengentek niku menginceri ternake warga-warga sekitar niku. Wah, rugi kula mengke makula sing tambah. Ngaten. Nggih. Wah, kula nek ngopeni buta pun kapok nggih kula riyen nate ngopeni buta niku. Wah, kejaba mangane boros jatahe wong 5 iso dadi jatahe wong 1. Buta niku nek watuk jan ora sebaene. Wah, ngoten niku nek watuk buta niku. Adape nggih kirang sae buta niku. Lah pripun Kakang Durna? Mlaku teng dalan. Rada ora kepenak gulune terus. Wow. Ngoten niku ta? Lah buange teng iwa bah. Ora ngira kena raine wong liwat ning sandinge. Kula mah kewirangan dhewe kula. Pun dangu mawon sawanipun nggih. Ora mengko to dhisik Kisana. Sira kuwi sapa? Nalindra saka ngendi? Lan aja kira ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh lawan jeneng sira. Kisana. Kece wali kece sata setan wali kubra. Bojleng iblis lanat padha cekan. Ora mengko to dhisik sinuwun sadurunge aku nampa sing dadi pandanganmu aku njaluk sing gedhe pangapuramu. Mergo aku iki Nalindra ingkang ora bisa tata basa, ora bisa tata krama lan aku ora duweni unggah-ungguh sarta subasita. Mula sing gedhe pangapuramu yen tanggonku matur ana ngarsamu aku ora basa ya sinuwun. Ya ora dadi ngopo. Bakune atur napa wigatine lan kowe kuwi sapa? Ya nek Gustiku Ngastina kepengin mestani marang jasadku. Aku mburi saka negara Nggawa Barong, jejulukku Prabu Nagagumbang. Prabu Nagagumbang, dasar kepara nyata sinuwun. Apa wigatine kowe sowan ing negara Ngastina? Adalah. Aku mung nuhuni kabar sing wis sumebar warata, pawarta pinandunge ngarna, bineta mbok bakul sinambi wara. Aku krungu pawarta yen ta Pandhawa nedheng dadi buangan ning wana Kamiyaka. Apa iya gek ngono? Ya Tunggara jagat Paman Arya. Kula wonten dawuh. Teka Prabu Nagagumbang mriku pirsa mangertosi dhateng kawontenipun para Pandhawa. Kakang Durna. Edan. Kok lancip panggraitane? Napa? Lancip panggraitane. Lantip. Nun, lantip. Ora lancip, mboten. Lancip ngenengi. Oke. Nek ora lancip berarti meng kri-kri ngoten lho. Sampeyan ku ora.
Lante panggraitane Ratu Buta. Sapa mau? Naga Gumbang. Naga Gumbang. Ya pancen kepara nyata Prabu Naga Gumbang. Samengko wis pantor wektu karo pendho dadi buangan ing Wono Kamyaka. Teges ora sisih pleku nanjike pawarta iki Prabu Duryudana. Ya. Sadurunge aku matur sing akeh-akeh aku ngaturke sembahku katuraya sinuwun. Tatampa pangestuning Ratu Ngastina Wetampanana. Tagegem dadake jimat. Oh, Ndara Pati Sengguni aku ngaturke sembah. Pirsa kelawan ingkang abdi kepatihan sinuwun Prabu Naga Gumbang. Ngerti wae kowe iki patih kondang padake. Kondange apa? Patih Sengguni kondange apa? Kondang cangkeme elek. Ditenono Dur. Ngapa niteni aku ngapa? Kula ora nduwe apa-apa kok. Iya Prabu Naga Gumbang. Tak tampa dawah sami-sami nggih sinuwun. Iya, Ndara Pati Sengguni iya. Begawan Durna kula aku ngaturke sembahku katura. Ya. Wis ngerti karo aku kowe Prabu Naga Gumbang. Ngerti. Kowe iki pendhita kondang. Kondang apa? Nek Sengguni mau kondang patih sing cangkeme elek, nek kowe pendhita sing kondang cangkeme basa. Lara tenang. Marem aku. Akhire Kakang Durna kewirangan. Men. Kewirangan Mbak Ben. Ora gagas. Lah niku pun bola-bali dipae kok dipaido. Niku pun bola-bali. Kula ndombe iki pun bola-bali. Ora dadi ngopo aja gelo atimu. Ora, aku ora gelo Prabu Naga Gumbang. Jenengane cangkemmu ki basa tenan. Takoni. Yo, Pangestuku wae tampanana Prabu Naga Gumbang. tagegem dadekake jimat. Sabanjure sinuwun aku arep nyeritake lan sithik aku arep matur njlentrehke marang kahananing uripku. Yo, Prabu Naga Gumbang tak sumanggake. Yo. Anane aku prapta mrene lan apa sambung rapet gandeng cenenge marang kahananing para Pandhawa sing nedheng dadi buangan. Merga atiku iki ditatone karo para Pandhawa. Banjur apa sing dadi keluputane Pandhawa ya kuwi wong tuane Pandhawa. Dadi sing natoni atiku kuwi dudu kok Pandhawane ning wong tuane Pandhawa. Ya kuwi Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata nalika semana sing mateni karo wong atuwaku. Ya kuwi Prabu Nagapaya, ya Kanjeng Rama Prabu Nagapaya nalika mapan ning ngerpat kepanasan dipateni karo sing jenenge Prabu Pandhu. Anake Prabu Nagapaya iki. Prabu Nagatiyan iki. Apa Prabu Naga Bancik iki ya? Mula aku lara ati. Aku kepengin ngemales ngudi tuwa lara wirang marang sedane bapakku ya wong atuwaku. Sawarga Kanjeng Rama Prabu Nagapaya. Prabu Duryudana. Tudana ana ngendi dulwe para Pandhawa? Aku paring ana dawuh. Lan aku paring ana palila Pandhawa sirnakne Pandhawa patenane. Merga wis kaduk ati kajron rasaku sengit karo para Pandhawa. Wis bapakne wis mateni karo bapakku. Lah saiki Ayo ditoke. Ngapa Kakang Durna? Ora apa-apa. bapak mateni bapak, anak mateni anake. Kaget risang kapirang rinanggul. Rinanggul kinempet-kempet dosang ratnaning bawana. Kitu kang malang adya kitu kang kudu garing.
Ya Sukara jagat manik raja dewaku. Pamandarya kados pundi? Lah, nuwun sewu. Paduka menika kula ora sampun boten pitados kelanaturipun Kang Paman. Lah kok kula ditareni niki. Bapak Durna. Ya. Wonten dawuh. Kados pundi? Kula au panjenengan sampun sumagu lan sagah ngupadi wonten pundi diripun Werpandawa kinarya badhe pun sengsarakaken kawontenanipun. Minangka badhe pun pamer lan pun umuki mawi sandang pangan buga lan sak panunggalanipun. Lah malam menika wonten praptanipun Prabu Nagagombang ingkang badhe sagah mejahi dhateng pun para Pandhawa. Lole kentas waru gembal manyar-manyar dok nang dungkul wana alasati wana. Napa pun kepangaken kula majengken kula sowan nggih. Monggo kula semangaken mbok menawi wonten pangandikan. Pandhita Kinarya Wangsit Pindha Kombang. Pindha Kombang isep madu sarining tawang. Elo susu angin ngendikane miyanggal yen kangkung paksi miber golek ana tapake kuntul nglayang lole kentas waru gembal manyar-manyar dok nang dungkul wana alas dadi wana dik. Nuwun sewu kula gadhahi atur nggih. Gadhahi pangandikan napa? Nuwun sewu. Kula midhanget pangandikanipun Prabu Nagagombang menika kula kok malah saya remen kula midhanget pangandikanipun Prabu Nagagombang Ratu. Ngendi mau? Gua bareng. Narendra gua bareng. Menika kok kula saya seneng, menika kok kula saya antep, saya mantep tekad kula. Anggen para Sata Kurawa, badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa. Ditraksi kaya melu-melu guyu barang kaya kae. Antep liripun kados pundi? Teges Kurawa wonten ingkang ngewang-ewangi, Kurawa ingkang wonten ingkang bebantu. Bot repatipun para Sata Kurawa badhe nyecenges anggenipun badhe nyengsarakaken para Pandhawa. Malah kula badhe ngaturaken panuwun dhateng pun Prabu Nagagombang. Prabu Nagagombang. Janis entuk serayan anyar. Iya, kawan Durna ya. Malah samangke daya-daya kula nyuwun dawuh, benjang napa para Sata Kurawa kabidalna ngupadi para Pandhawa. Kinayang rakyat para Pandhawa tumuli samangke para Pandhawa pun pameri sandang pangan, pun pameri bondo donya wonten ing wana Kamyaka. Paman Sekuni Pun boten sataren kalih niku. Lamun pun boten percaya kok sampeyan niku percaya mawon to. Kudu wae ya. Apa yo gak apik ngono kuwi wong patih kok nglirwake tanggung jawab. Kula niku karo sampeyan ming diwirang-wirangke terus kok ora kula niku kesel, kula niku jeleh lho, Kak. Kula karo sampeyan niku partner lho. Kaya pila-pira sampeyan ki ya mbantu kula wong sampeyan ya sok tak bantu. Ora sudi. Daya-daya kula nyuwun dawuh benjang napa nggih kabidalaken para Sata Kurawa. lakuning para Sata Kurawa sak mengko. Oh, kowe iki ratu kok ora manut karo pambeganmu dhewe. Kowe iki ratu kok ora duweni atek-atek kowe mung jagake karo nayakamu. Sadurunge aku sowan mrene aku ya wis mangerteni kondange Prabu Jaka Pitana kuwi. Ratu sing ora tau tetinjo marang kananing para kawulane. Mung dipasrahke karo pati sing jenenge Sengguni. Dadi sing mesti ngerti dipercaya ngerteni marang kanane para kawula kuwi Pati Sengguni. Oh ning janjane ya mung ngembuh cangkeme Sengguni kuwi sok angel dipercaya. Balaku. Yo. Ada kewirangan kowe ya, ada kewirangan kowe. Ming kula kok sing kewirangan anak Prabu Jaka Pitana mboten. Kempun pitados kalih kula to nggih. Mboten. Lho. Modar kowe ta. Ora dipercaya karo bosmu. Begondal-begondal patih. Malah prayogane yen aku keparengake duweni iku.
Iku muga piye Prabu Naga Kumbang? Wadyabala saka Ngastina ya kuwi para sata Kurawa didadekke siji wae karo Wadyabalaku saka negara ing Barong. Lah, ngono mah prayoga. Ngono malah apik. Iya, Begawan Durna. Pripun Ger Saruja menapa mboten? Jagat Pangestu ngono, Paman. Pun, baleni melih. Kaya pantes-pantese Duryudana saking kulinane iki mesti Parman, mesti ngono kuwi kaya. Paman kok Parman ora. Ya wis, yen mangkono Prabu Naga Kumbang. Malah perkara iki, perkara kananing para Pandhawa tak pasrahke saring para Sata Kurawa lan tak pasrahke ngersamu Prabu Naga Kumbang. Samangke kula aturi matah Senopati Prabu Naga Kumbang mriku. Pamantura iki. Ngaturke panuwun dene Gusti Ngastina paring tanggung jawab sarta jejibane iki ana ngarsaning Prabu Naga Kumbang sinuwun. Yo, Prabu Naga Kumbang. Aturmu kang mangkono mau wis tak antepi lan wis disekseni jagat saisine. Iya. Janji aturmu beda karo kasunyatane. Sirahmu, ndasmu ya mestakame minangka ijole. Oh, daya-daya aku njaluk pamit. Sak mengko Wadyabala aku tak lumpukke dadi siji karo Kurawa. Tumuli budal ning wana kamya kematene karo para Pandhawa. Hati-hati.
jagat pangesungkur Bapa Durna Kula wonten dawuh, Ger. malah sak mangke kula pikantuk sarayan ninggal inggih menika pun Prabu Naga Gombang. Lole kenthos waru gimbal manyar-manyar duk nang tunggal wana alas dadi wana adik. Inggih, Ger. Ternyata sedaya menika mbok menawi panjenengan Srana lantaran deripun para Satakrawa saged manggih kabagyan inggih menika Srana pecahipun Pra Pandhawa. Sampeyan arep nyambut gawe apa, Kang? Kula sing ndongani, kula sing ndombengi. Oh, nggih. Nggih. Pokoke hari wayang aku jokon mayang meneh lho, Dik. Mboten. Kapok kula. Nggih. Mbanjeli sing ngendhiang niku napa? Ya ora apa-apa kok ya kahanan kok ya Kang. Paman Pati Arya Sengguni. Kula wonten dawuh nggih. Daya para Satakra kabibarna. Miwasang janing para kawula ing padha gantung sibuk bubarna pasewakan mriku. Ing Sunadya kundur ngendaton. Non ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Semanten ugi kula kepareng nyuwun pamit madal pasilan kan nglempaken para Satakra ing alun-alun negari Ngastina. Samangke iki narya bidal. Damel sengsaranipun para Pandhawa. Ingkang atos-atos Paman Durna miwah Paman Sengguni kaya-kaya wis ora ana dawuh malih. Purna gati ning mananggilan. Arsa Sang Nata Kundra ngedaton jeluk saking dampar kencana kinabit gambaran gadhing. Kadheraken sang janing para banjedi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis ketingal saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata tansah sesanti kamulyane.